Nami kula Ahmad Nuruddin Fadli, kelas 11 IPS kali. Laporan Ketua Panitia MOS. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kawula hormati Bapak Kepala Sekolah SMA Wakil Hasim 5 Surabaya. Ingkang kawula hormati Wakil Kepala Sekolah SMA Wakil Hasim 5 Surabaya. Ingkang kawula hormati para guru lan karyawan SMA Wakil Hasim 5 Surabaya. Lan ingkang kula tresnani para siswa-siswi kelas 10. Kanthi muji syukur wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring siram sedaya peparingipun dumateng kita sedaya. Kegiatan MOS SMA Wakil Hasim 5 Surabaya taun ulangan 2019-2020 dirawuhi dening siswa kang dumadi saka siswa lanang lan wadon jurusan IPA lan IPS. Tema kegiatan MOS tahun iki yaiku liwat kegiatan MOS bangun ketertiban lan kedisiplinan mahasiswa minangka pondasi menuju RSBI. Kanthi mekaten laporan kita salajengipun nyuwun pirsa dumateng Bapak Kepala Sekolah mbikak kegiatan MOS tahun ajaran 2019-2020. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Adia Jinursita, kagem kelas IPS kali, absen kali. Kula badhe nyampaiaken pidato ngenani laporan Ketua Panitia Pentas Seni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi-mugi tansah paringi rahmat wa barokah saking Allah Subhanahu wa taala. Bapak Kepala Sekolah SMA Negeri Kali Bau-Bau ingkang kinurmatan, BRI Cabang Kutub Bau-Bau ingkang kinurmatan lan pamirsa sing kita banggake. Puja lan puji syukur kita aturaken dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala awit saking limpahan kanugraha saha hidayahipun satema kita saged makempal wonten ing pentas seni SMA Negeri Kali Bau-Bau kanthi tema pentas seni siswa. Bapak-bapak saha para rawuh ing kula hormati, acara menika kita laksanakaken kangge nggampangaken para siswa ingkang gadhah hobi saha bakat ing babagan seni saha nambahi minat saha bakatipun siswa ing babagan seni. Acara iki bisa diwujudake amarga kerjasama saka panitia lan dukungan saka sekolah. Pramila kula aturaken agunging panuwun dumateng Bapak lan Ibu guru saha rencang-rencang. Mugi-mugi saged nuwuhaken paedah saha paring pangertosan dumateng kita sedaya. Lan khususe BRI minangka sponsor sing wis melu ing acara iki. Kita saka SMA Negeri Kali Bau-Bau matur nuwun. Kagiatan pentas seni menika wigati sanget kajawi saged minangaken kualitas akademik wonten ing bidang seni. Siswa ugi migunani kangge ngisi wekdal kita kangge hal-hal ingkang positif katimbang kegiatan ngrugikaken sanesipun kados miras, balap liar, pergaulan liar lan narkoba. Serujuk yen siswa kudu pinter mirip relasi sosial kanggo masa depan sing luwih apik. Mula sinau utawa melu kegiatan seni bisa dadi solusi kanggo siswa utawa remaja umume bisa kerja kreatif kanggo mbuktikake awake dhewe. Guru tiyang sepuh bilih kita minangka murid generasi penerus. Kula minangka wakil saking panitia ngaturaken agunging panuwun dumateng sedaya pihak ingkang sampun nyengkuyung kasilipun adicara menika. Nyuwun pangapunten menawi wonten kekirangan wonten ing adicara menika. Mugi-mugi adicara menika saged lumampah kanthi lancar ngantos paripurna. Bapak Ibu guru saha para rawuh ingkang kula hormati, mbok bilih mekaten ingkang saged kula aturaken. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Ahmad Abdul Rozak saking kelas 11 IPS kali absen 3. Tapi iki kula badhe maca pidato. Laporan Ketua Panitia Pekan Olahraga Siswa Madrasah Aliyah Negeri Mamuju tahun 2015 sampai 2016. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam olahraga. Ibu Kepala Sekolah Mamuju, guru-guru sekolah serta peserta-peserta Pekan Olahraga tahun 2015. Syukur alhamdulillah kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa, atas kehendak-Nya sehingga kita semua hadir di tempat ini, atas keridhaan-Nya sehingga kita semua hadir di tempat ini dalam rangka mengikuti Pekan Olahraga Siswa Madrasah Aliyah Negeri Mamuju tahun 2015-2016. Ing kesempatan iki ijinake aku minangka panitia pelaksana kanggo nyeritake kegiatan ing isor iki. Nomor sunggal dasar pelaksanaan serta karo program sekolah sing ditindake saben semester. Nomor 1 dasar pelaksana sesuai karo program sekolah sing ditindakake saben semester. Nomor 2 tujuan membangun kembali tali silaturahmi antar siswa dengan tiap-tiap warga madrasah. Ningkatake kemampuan siswa ing bidang olahraga. Lan nomor 3 waktu dan tempat pelatihan. Kegiatan pertemuan ini lan nomor 3 waktu dan tempat pelatihan. Kegiatan pertemuan ini dilaksanakan selama 5 hari mulai tanggal 21 sampai 25 Desember 2015 mapan ing lingkungan Madra. Lan nomor 4 peserta dan mata lomba. Seluruh peserta kegiatan adalah siswa-siswa dari Imam Mamuju yang berjumlah kurang lebih 354 orang, yang terdiri dari 12 kelas mata lomba sing bakal dilaksanake, lan jumlah peserta lomba yaiku gerak jalan indah campuran sing diikuti dening rolikur peserta per kelas. Bola voli putra putri sing diikuti dening 9 peserta per kelas. Sepak takraw sing diikuti dening 4 wong peserta per kelas. Senam santri campuran sing diikuti dening 20 wong peserta per kelas. Tenis meja putra putri lan ganda campuran sing diikuti dening 4 wong peserta per kelas. Atletik lari 100 meter dan 400 meter putra putri yang diikuti oleh 8 orang peserta per kelas. Catur putra putri sing diikuti dening 2 wong peserta per kelas. Ingkang nomor 5 penutup. Hadirin ingkang kula aturaken, kami mengucapkan terima kasih kepada pihak yang telah memberikan bantuan sehingga kegiatan Pekan Olahraga tahun 2015
insya Allah akan dilaksanakan dengan baik, dan pada kesempatan ini kami menyampaikan permohonan maaf yang sebesar-besarnya apabila dalam pelaksanaan kegiatan pertahunan ini kurang sesuai dengan keinginan kita bersama. Demikian laporan pelaksanaan kegiatan ini kami sampaikan dengan permohonan kepada Bapak, kepada kantor Kementerian Agama Kabupaten Mamuju untuk memberikan sambutan sekaligus membuka kegiatan secara resmi. Sekian wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mamuju 21 Desember 2015. Ketua Panitia Supriyadi Sukri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan nama Pulau dari kelas IPS Kali yang saya membacakan Ketua Karang Taruna yang kula hormati Bapak Camat, Bapak yang kula hormati Kelurahan kepada desa jajaran yang kula banggakan rekan-rekan anggota Karang Taruna yang juga hormati Bapak, para hadirin yang sambungkan Tuhan yang kula juga hormati para hadirin yang semoga Tuhan yang Maha Esa memberikan hidayah kepada kita semua para tamu kita jajaran rasa syukur kita kepada Tuhan yang Maha Esa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.